kala wau megahipun adicara ingkang angka 3. Nggih para dulur-dulur, para penonton sedaya matur suwun sedaya rawuhipun. Ingkang siang menika rawuh wonten dalemipun Bapak Sumarsono kalian ibu sak keluarga. Nggih, saderengipun sumangga katuran pinarak lan ugi samangke ugi tasih kathah sanget atraksi-atraksi kreasi-kreasi terbaru paguyuban seni jaranan campursari saking keluarga agung Turangga Kusuma Putra wonten manipun Mas Bagrun kang mijil saking leladan Sabantara Tulung Agung. Pramila dumateng para dulur-dulur dalasan para penonton sedaya ingkang rawuh bilih samangke sak bibaripun amirsani paguyuban jaranan menika remen kalian putra putri ingkang samangke badhe kagungan hajat pernikahan putranipun utawi ulang tahun putranipun utawi kitanan mbok bilih sumangga ingkang badhe ngersakaken saged rawuh wonten dalem Sabantara wonten dalemipun Mas Bakrun samangke saged dipun aturaken rawuh wonten dalem panjenengan mbok bilih mekaten kala wau para rawuh para penonton sedaya ingkang mirsani mangke ingkang remen saged rawuh wonten Sabantara Tulung Agung wonten sak celakipun terminal Gayatri Tulung Agung ngoten nggih. Setunggal niki mangke bakal katuraken lan ugi sinambi ngrantos persiapan ingkang badhe katur niki mangke ndungkap ingkang sekawan pramila para rawuh para dulur-dulur monggo dipun rantos sakedhak malih niki nggih dipun selingi tetembangan campursari rumiyin. Nggih, sumangga niki ngaturaken bahwa Mas Kirun suwe ora ketemu ya suwe ora tetembangan bebarengan. Monggo. Iman lamun yen winangku liya kakung galikne nadyan ora tau nyekel mik kok wis rondo nanging taksih kinyis nadyan rondo dasar ayu isih muda ayu dasar wakarepan aku dedak lancir kuning aduh kulitane nemu kirik saya tambah manise yen to mesem karo gagat lambe yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo saya katon
Rawaro sadina wae rasane kaya sesasi suwene. Yeah. Natyan randa ning ayu suwe katikan atiku sasat rinten dalu aduh lama-lama rondo sing ayu. Ayo lho Pak Samir. Sasa
kandha aku ora godulinan kurang kanggo kuwes pakulinan yen munggomu sifatku mengkani tekan ora tekan kowe tak golek rewang rewang apa aku butuh bandingan sorewel semana ngablonjo ora nganti kurang jasempena bojo loro godulinan sapa kandha aku ora godulinan jamuke resipate mok lanang kurang ora kurang kanggo kuwes pakulinan yen munggoku sifatmu wong lanang tekan ora tekan kowe tak goleke rewang rewang apa butuhmu kanggo bandingan sorewel temana ngablonjo ora nganti kurang matur suwun Mas Budi bos sapi Mas Budok bos daging wayah ngene iki yo gara-gara krengsengan belung Mas. Kusuma Putra Mas Bakrun Bos Bakrun siapa itu si baju biru hitam payungmu putih sepatumu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong kemas tempat tinggalku sarana sederman tiga delapan boleh katamu kenalan denganku kau ingin tahu siapa namamu siapa itu
si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong agum jebel jenenge Kusuma Putra iki ya Kusuma Putra Kusuma Putra itu namaku diajeng yo tak jak dolanan ning Blitar saiki monggo monggo tak buni ayo lo Mas Grandong bos karo Dik Bagus pinarak Mas Grandong ayo kere Getuk monggo ingkang ngersake getuk sesarengan Kusuma Putra hei sore padang bulan ayo kongko padha rene bebarengan rame-rame doget gojekan kai rambulane yen disawang kok ngawe-awe kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore getuk asale saka tela mata ngentuk iku tembene apa alah getuk asale saka tela yen rapet
tok atine rada gelo aja ngono Mas aja ngono kadung janji aku mangko gelo aja ngono Mas aja ngono kadung janji aku mangko gelo saksakan wong blonjo lan wong eceran padine sakaro karo bakule monggo sing niki napa kula pilih niku jalaran bakule ayu aku wis kadung tresno liya yo blonjo nyang pasar Kembang Sing ati-ati lan uga sing prayitna Kusuma Putra. Mas Bakrun CS lan uga dipun segujung dening para sesepuh. Bini sepuh Kusuma Putra. Ayo. Ayo lo Pak No. Pak No gambar, Mas. Ayo, jadi.
Ho ho. He he. Yo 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 yo. Ayo. Lo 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 lo. Awas, awas. Oh. Yeah, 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 up. Lo lo. Yeah, yeah. Lo lo. Yeah, yeah. Up, ayo. Ayo, awas. Yo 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 yo. Lah lah lah. La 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 la. Yeah. Hop. Ha he. Ho ha. Ha he. Ho a. Ha he. Ho a. Ha he. Ho a. Lo lo lo. Lo lo lo. Lo lo lo. A he. Ho ha. Ha he. Ayo. Golek pasangane dewi-dewi. Ayo lo Mas Iwan Purnomo. Kok ning kono kaya nyambut ya kaya saya. Ayo lo Mas Iwan. Iya. Iya. Eha eha. Iya. Ya ya ya. Ayo lo. Rasain lo. Alon-alon wae siji bloko siji Pak. Ini saya kantone saya. Ayo lo Pak Pri. Pak Jupri sampun rawuh ya maneh. Ya to mene gemprang-gemprang ana banget sang sing nalodra witaniri sang raseksa ana banget montat sarawilo mama hanya kedekat sampai kengan bekatan samola terko jiwat sang lumangsa mangsa rabang gasolaya Kusuma Mutra Yoman Kusuma Mutra wah Mas Gandong sampun rawuh Kyoto mandang geprang-geprang ada bakal ada si kelompok Krita Deri sang rasa besar ada bak muntap besar wilma
wani najak kala mangsa iki bakal dadi mangsaku kere. Ayo lo Pak Sampir. Kok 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 kok. Anake loro karo rarene diguak ngulon Pak Mirun. Diguak ning kucangan mane. Yo yo he he yo yo. Ayo lo. Pak no, Pak no. Ayo apa iki jaluk apa iki? Jaluk apa iki? Oh, jaluk apa iki? Hop. Ayo Panovi jaluk apa iki? Ayo Masih, aku nyuwun diterke Bali. Lok. Wayo. Wayo lo Pak Imung. Ayo. Panjak kondang ora wani wayo. Pajak tua-tua iki. Ora wani wayo kaya to Kirun.